Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nyok, wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nyok. Ejan, sik ngrobam nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, Mas Dimas Abdul jane nak kene ya Mas ya. Iya. Aja nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Kuwatir kowe mau entuk pira, Wi? 200 nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nyok, wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nyok. Tampani Wi. Ah, iya. Aja kaya kowe nyonge tratapan. Tuliana sing grumut apa keprewek dipadake. Kebayake dipadake. Tulis sinten isi ana turan ora sih? Komeng turan lho gong tuku ora. Wis aja kuwatir, Mbak. Ngisuk kemben kapan? Oh, digawekna jenengan nggih. Apa? Digawekna. Kula diparingi maksude. Aja digawekna, terus digawekna unyong ora ngerti ukurane Rika. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulis dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahite. Nek dudu muhrim kuwe, dumuk-dumuk kaya kuwe ora pareng. Sing ngukur penjahite Pak Dalang. Iya, Rika ngerti penjahite omahe ngendi? Ya ora. Lah, inyong dadak ngeterna. Ku ya iso rapik meneh. Piye? Kudune dijujukna. Iya, apa inyong saja? Kula kali Mas Gareng. Inyong saja iki piye? Inyong saja yang mengantar Rika ke tempat penjahit. Inyong duwe Yamaha 75. Yang bledos ditunggangi nyok. Aja ngece kaya kowe, tulis wis nato dadi ditumpaki Maryam Belina. Ya wong 75 kan cilik sing nunggangi gede kaya iki ya bledos, Pak. Soke wis nyong ganti sok truk. Sritenan nang tasih Ngrobam nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, Mas Dimas Abdul jane nak kene ya Mas ya. Iya. Aja nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane. Sampai. Wi tak ijoli wi aja Tapi kuwatir. nggih dijoli seniki. Wis aja kuwatir. Kowe mau entuk pira wi? 200 nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nyok, wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nyok. Tampani Wi. Ah, iya. Aja kaya kowe nyonge tratapan. Tuliana sing grumut apa keprewek? Ngene ku wau. Iya, saka Mas Pak Bambang Supriyadi. Nggih, saking Pak Bambang Supriyadi. Wis transfer. Sampun. Matur nuwun nggih Pak Bambang paringipun cicis. Waduh, apa iki, Truk? Kok kon ngeces barang? Paringipun cicis. Cicis ki apa? Pun diparingi cicis. Cicis kuwi apa sih? Duit, Pak. Duit nggih. Oh, cicis. Karang bosone dhewe-dhewe ya, Gong. Nyuwun cicis, nyuwun duit. Wah, jan angel ning ngapalke basa kono iki. Ya alon-alon kok ora kowe suwe-suwe iso pinter. Terus iso omongan karo piyai kono. Niku kan asline kode nggih jenengan niku saking Pak Bambang. Kode kepriwe? Lah kula kan pun derek jenengan ping pinten niki. Iya. Kok klambine beda dewek, Mbak? Nggih, kula anu dereng diparingi arta teng Pak Dalang nggih tumbas seragam. Oh, maksudnya Pak Bambang kaya kowe. Dadi kan nggih tumbas seragam ngoten. Kapok ra kowe. Dipadake. Kebayake dipadake. Tulis sinten isi ana turan ora sih? Komeng turan lho gong tuku ora. Wis aja kuwatir, Mbak. Ngisuk kemben kapan? Oh, digawekna jenengan nggih. Apa? Digawekna. Kula diparingi maksude. Aja digawekna, terus digawekna unyong ora ngerti ukurane Rika. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulis dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahite. Nek dudu muhrim kuwe, dumuk-dumuk kaya kowe ora pareng. Sing ngukur penjahite Pak Dalang. Iya, Rika ngerti penjahite omahe ngendi?
Ya ora. Lah inyong dadak ngeterna. Ku ya iso rapik meneh. Piye? Kudune dijujukna. Iya, apa inyong saja? Kula kali Mas Gareng. Inyong saja iki piye? Inyong saja yang mengantar Rika ke tempat penjahit. Inyong duwe Yamaha 75. Ya bledos ditunggangi nyong. Aja ngece kaya kowe, tuli wis nato dadi ditumpaki Maryam Belina. Ya wong 75 kan cilik sing nunggangi gede kaya iki ya bledos, Pak. Soke wis nyong ganti sok truk. Sok apa reng? Truk. Rak mau ora muni ngono kok. Sok truk putraku antel lho. Wah, nangis meneh. Ora ana apa-apa kok nangis ora. Kleru le omong kok. Ya wis monggo, Mbak. Ditembangna ya anu apa gembus asmara iki. Gubuk asmara. Tak keplak sirahe kok. Apa ta jenenge? Gubuk asmara kok gembus asmara. Nangis meneh. Ora kleru yo nungas nangis ae. Monggo, Mbak. Mbak Lian. Ngesuk nyong paringi duit ya. Tuku seragam. Nggih, niki ngene jenengan kepripun niki nang Wis, rikapek. Rikapek ini nggih kula. Lah jatahe Mbak Tiwi kepripun? Aja nggih kulaan. Lho, nggih kula. Nggih kula gereng. Nggih sampean nggih tuku seragam. Ji, matur nuwun Mas Gareng. Mboten apa-apa, mampek. Jatahe Mbak Tiwi kepripun? Mampek. Wi tak ijoli wi aja kuwatir. Tapi nggih dijoli seniki. Wis aja kuwatir. Kuwi mau entuk pira wi? 200 nya. 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nya. Wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nya. Tampani wi. Tak ijolna aja kuwatir. Ya, iki mau ana tambahan truk. Berapa? Piyaga entuk sak yuta saka Pak Tumiana. Wah, mbok mau ora usah domong kireng. Oh iya ya. Wah, goblok banget. Waduh. Wah, cetha dijaluk iki engko. Mesti. Wis men ra tak keke. Men ra tak bubarke kok sesuk-esuk kancaku. Mendet sak yuta arep bubarke rombongan. Abot sak yuta aku mbangane ngekeki kanca-kanca tak bubarke. Sesuk-esuk bubar sesuk ora masalah. Heeh. Kowe anggere sesuk bengi ora mangkat tenan kapok kowe. Kowe ya aja. Mlumpuk meneh. Ayo Mbak Lian. Ji, bawane napa niki? Napa langsung mawon? Apa sih Rika bisane apa ya? Tuli nganggo bawa aja cara kula nggih. Heeh. Kulon mawon. Cara kulon enggak apa-apa. Merica kecut singgah. Wih, ra nangis kowe DC Mbak Lian. Muni piye? Meripat kecut. Merica. Agung iki gawe-gawe merica kok meripat to. Ya kurang mumbul ya Mbak. Saunine wong bagus ngregetna ati wong bagus ngregetna ati. Klambi cekak. Kathok cekak. Klambi cekak niku napa jenengan pirsa mboten? Apa sih? Klambi cekak, ya klambi sing cendhek. Tuli apa? Ora ketang dadi. Kambok ganti cak. Tur. Ganti cakepane, Mbak. Pripun? Klambi cekak ora Klambi kotang. cekak ora ketang. Klambi Bosok. cekak niku klambi sing cendhek. Krungumu apa? Klambi cekak ora kotang. Ora tenan. Klambi cekak ora ketang. Nek klambi Ketang. Waduh. nggih pas niku sih. Krunguku. Aku iki kegemar aku. Asem. Monggo. Batur
reni mas rara kangenan ya terus klambine sekarang nggo langgang kul mesti lara rara iki beda karo lara kono diwrisake THT kono kupinge kuwi sing marahi kowe iki nang ndi ora ndek HP nganggo headset oh ora duwe HP kok kupinge disumpeli kaya wong gleleng-gleleng kae anu ming tak sak kabele ya kuwi glelengmu kaya ngono mulane kupinge bosok men aku gemang aku gemang bukti wayu mundak dadi lara lho aku gemang diwayuh munggah dadi kelaran-laran bebeh kan nggih nek diwayuh apa bebeh awan ditandingna rupane bengi ditandingna rasane ya mbok kaya niku biasane sapa iki mau sing ngejak bubuk iki mau bebeh krungoku boboke bebeh kok bubuk ora ya wis ora apa aja diwayu ora apik kaya kowe iki lah iya larak iya sih larak atina larak kang randak selawase tuli dadi randa ya ora apik kepripun sih Pak randa sih kerep dirasani sanak kadang to keteparo napa nggih iya randa iki kudu ngati-ati bebasane wis diati-ati le mlaku dijinjet-jinjet nek jeneng rondo dirasani metu sithik halo kelayapan wisan ngati-ati kaya kowe aja seneng dadi randa. Gila sing randa sinten? Lah nyonge ora ngerti. Rananan sing randa ki ning kene. Langkah nggih. Gadis-gadis nggih. Apa? Gadis-gadis langkah sing randa. Kiye gadis? Nggih. Kaya kowe gadis. Perawan. Perawan-perawan apa? Lah niki wis pada ndoboli kabeh. Oh jenengan pirsan ndoboli barang. Ndoboli kan cara kulon nglairke kaya kowe ndoboli. Ya wis padha ndoboli ciri-ciri wis padha ndoboli kabeh. Sing pojokan kae durung metu macan kae. Gruwak dapurmu. Mak ejan sing ngrobam nganti mantuk-mantuk. Pripun? Waduh, Mas Abdul jane nang kene ya Mas ya. Iya. Aja nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane kudune teng pundi kula? Ya aja dipasne sing ngrebang. Kula kan ngepasna kedangane pas jret kaya niki. Lah kula kan kepripun? Deng deng tung tung jret. Deng deng tung tung. Jret ngono sing ngrebang langsung. Nggih napa Mas jenengan nggih? Tuli aja kaya kowe kae tuli ora wedi karo bojo Rika ya? Anak bojone kok. Anak bojone tuli tumindake kaya kowe. Kebangetan timen. Iya wis. Ora ngapa-ngapa dengkulmu mlocot kowe. Apa ora dikapak-kapaken ya. Ji. Matur nuwun ya Mbak Lian ya. Lunas nggih Pak nggih. Lunas wis. Nggih. Kono gawanan kabeh. Matur nuwun. Ikhlas boten jenengan. Ikhlas kok garinya mudhun ditagih. Ora ngono wae. Ji, matur nuwun Pak Dalang. Ya. Wis tekor meneh.
Ya ora apa-apa kok ya. Kritenan. Oh, bakul sapi kok ya. Ah nggih, bakul sapi daginge didol kulite nggo jaket. Wah dadi dite akeh. Matur suwun nggih, Mbah. Nuwun, Mbah. Oh nalon-nalon. Meleh mboten, Mbah? Mbah, malih mboten? Malih mboten. Wah, wis jan malah nambahi bocah-bocah. Nggih napa? Jan wis jan. Nambahi. Sinden-sindenku malah do ngecek kabeh. Nggih, Nggih. nek pun gek mandhap. Nggih, anu ngunjuk kopi riyen. Wah, nggih, nggih. Pun nempun gek mandhap gek adus, Mbah. Engko rak mah mlumpuk ning dhuwur kabeh. Heeh. Ya mangga. Ya, niki Iki mah turah aku. lah kok loro, Pak De? Loro sing siji nggo serep e. Heeh. Sing siji wis ora kena diupakara. Nggih, Kongslet terus. Nggih, minangkani pamundutan simbahe wau. Pepeleng nggih. Saking Mbah Jokromo. Mbah Jokromo. Nggih. Nggih. Pepeleng. Pepeleng. Dibawani sih. Ya. Ane. Huruf. Oh, bapake. Monggo. Wah, iki ana menele bawani wis. Oh niki juara anu maca pat. Oh, nggih. Nggih niki saking RCTI. Sugeng dalu. Nggih. Mbak Cange. Dalu. Nggih, Rombongan rombongan panjenengan Calo. Ki Sena Nugroho. Nggih, matur Teng suwun. pundi mawon mresani menika. Nggih. Oh, nggih. Rukun Islam. Rukun. Pak alon-alon yen, Pak. Rukun. Nek ra tak dampingi repot kok. Rukun. Sepe. Seono kok ngapusi jarine juara mocopat. Hah? Kok blero. Iya juara nggon bleronan kuwi kok. Sing nggon blero iki kerep ya. Dadi mah juara to. Heeh. Oh, tasih anu calo lemah. Tasih Wah nggih, sae menika nggih. nate kalih Pak Ki Sena Nugroho menika nggih. Oh, nggih tau ngegolke. Nggih, ngegolke. Nggih. Oh, dados ngertos jenengan. Ah ngertos. Oh. Jenengan gladang kiwa to. Ah nggih. Antene inggil nggih. Ah nggih. Ya gelandang kiwa iki maksude piye? Penyerang saka kiwa kuwi. Oh, ngono gelandang kiwa kuwi gelandangan. Oh. Ah nggih, glandangan. Nggih. Monggo, Pak. Pun ngerti kula niku dosen. Nggih. Dosen niku napa, Pak? Anak jodoh itu persen. Mantap. Alhamdulillah. Karepe ngono kuwi. Apal aku nek blangkonan. Nah, maka diaturake cape ngono pepeling. Ya, ya. Ken ngature kalih Mbah Sehono. Napa? Nek wonten perlu ten griya mawon. Menengo to. Waduh. Oh, nggih, Oh, matur nuwun. Heeh. Wah, diamplopi gek dinese iki. Nggih menika ingkang setunggal kagem Mbak Tatin. Wah, Lumayan. lumayan. Wo lah akeh banget. Oh, lah iya wis. Oh, Wis. kathah sangat. Oh, wis. Apa iki? Mercon. Wah, iso iki. Oh, rokok Mbak Tatin, siong. monggo. Mbak Tatin, wah, ya wis matur sembah nuwun, Pak. Matur suwun, Pak. Ning menika nyuwun lagu nggih menika. Apa, Mbak? Wonten serate niku Mbak Tatin. Serate diwaca. Heeh. Sri Uning niku. Oh, nggih. langsung ayo tim di langsung, jumenenge. Sri Uning. Ya ora apa-apa. Kula mbawani melih mboten. Monggo, monggo. Monggo. Wis. Wah. Sapa pokoke? Monggo, Pak. Dibawani kenging, diatasi kenging. Sepinten Nun, Mas Geter? ya sak cintrung wae. Enone Sinebut pahlawan putri Apik iki. Sri Uning Mustika Tuban
putra Kanjeng Boyo. Lawe Duk prang tanding bojone Goro Kurang, Pak. Cakepane kurang niku. Nggih. Duk prang tanding Bratayuda. Duk prang tanding Brata kliwat niku. Pancen Kliwat pundi Pak Seono? Modar. Duk prang tanding bojone Goro Bebelo. Tetelo bebela. Kok tetelo pohong. Ora emosi. Seono ora kena emosi. Mboten apa wis diparingi kok emosi nggih, Pak? nggih nek emosi niku lek mungal nek seni iki nek emosi mboten sae Mboten sae. gak canggih Kedah iso ngemong. Ngemong. Aku ambek dimang kuwi. tekan pundi wae Kuwi Ah, dimang. stres wae. Sriuneng tan burung Sriuneng Gumah. Terus. Dadi kusumaning bangsa Wah, ngromong bong supit. monggo Ditiroke. Ya. Srihuning mustika tuban lambung tresna lan sarwanya pae Oh, oh, ya. Wait. White.
Matur nuwun yu cange. Sampun sembah nuwun, Pak. Nggih. Matur suwun. Ya. Oh, ngatos-atos. Kudu sing sabar. Pritenan Wong jenenge ngadepi piyayi akeh. Ha iya. Panjenengane ngono kuwi mergo saking tresnane. Tresnane. Nah. Aja kok malah gonduk. Lah kowe kuwi kok aku takon kowe kuwi kok. Asal kok aku etuk kok seneng. Aku entuk soalé. Wah ya ra ya syukur. Rezekimu Mas ya. Iya ya le maro nang nggonku ya karo si Pak Yanto kok Dek. Iya matur sembah nuwun. Pak sapa ki mau asmane? Iki mau ngertiku RCTI ya, Bro. RCTI iki apa? Oh, Pak Wakimin. Nggih. Nggih. Alias hotel. Kok hotel lo? Jenenge akeh banget hotel barang nggih. Aku maca ning plakate. Iya. Ya wis paring apa-apa ki mau wis diparingi karo Pak Wakimin karo Mbah sapa. Aku mung gumun mbahe mau lho. Wis umur semono kok lagune njaluk neng gelis. Ha iya. Ayo kuwi Aku neng dene piyai semono ki munggah kula nyuwun ulur kambang. Wah, wangun ketok le temuwa kok neng gelis. Neng gelis tumpakan abang. Wah. Tumpakan abang. Lah apa? Abang ijo apa jenenge neng kuwi rak jam, Mas. Apa? Kuwi bedane jam kene karo jam Jakarta. Kok iso? Nek jam kene jam beker kae lho, Mas. Heeh. Kae nek jam 12 unine neng kuwi jam 12. Ning beda jam 12 Jakarta. Nek jam 12 Jakarta? Neng. Ngene kuwi. Oh iya. Ya kasih Mbah mau. Neng geling. Iya. Matur sembah nuwun. Ki ya akeh sing padha nyuwun ki gentenan saiki Mbak Ika ayo nyuwun lagu Sesideman. Oh iya. Diaturake monggo Mbak Ika. Ya. Kabeh entuk kok. Ayo ngadeg. Gegeden bros kowe iki malah. Brosku cilik ngene gedhe. Culuk Culuk. Bareng disedaki. Bareng disedaki yo grogi culuk. Aku anggere cah wedok apa meneh. Grogi napa? Brose. Brosku piye? Mas Sihono. Niteni gedhe lan cilik iki ora mergo brose. Terus? Anggere kowe lingguh kok ndungkluk, wae kuwi mesti abot. Oh. Brose. Wah iki lho le ratakan iki. Mesti asosiasine iki nggon kaya ana anggrok. Padahal maksudmu ora ngono to. Ora ngono. Padahal ya hok wae. Heeh. Kok ngono kok ya ora wis sepuh ki ora mikir-mikirke Neng gelis. neng gelis. Tenan. Wis bros we trimo. Aja disawang terus. Aku ki ora nyawang. Ndak pengen. Aku ki ngematke. Ngemat karo nyawang ya padha wae. Nek nyawang ki kan kur santai. Heeh. Ning nek ngemat ki mesti ngentek mencereng ngono kuwi.
Apik to, Mas? Mbah Sanduncali. Meong. Iya. Ya. Mbak Ika iki. Sesideman. Mbak Ika Sesideman. Lagune. Ayo lagune. Wah iki Mas ngejak hawa meneh anggere wengi ngene iki. Ngejak apa piye? Ha kene iki wong lurus-lurus saja ya. Lah kok ndak kleru. Lalu Ndak kleru lagi Mbak Ika Sesideman. Lurus-lurus saja wong kowe ya wis ra iso apa-apa kok dadine. Ane bojoku wingi ya sambat kok. Weh, Mas, jane aku iki wis ra kuat karo kowe. Aku le wangsulan ya jejamu aku. Lho. heeh. Jejamu pi aku melu yoga ya ora oleh ngono. Ya ora oleh wong kowe bojoku kok dipek yoga aku ya ngono kuwi. Yoga iki maksude Olahraga. senam. Oh, senam anyar ya, Mas. Heeh, ya ora wis krungu suwe aku. Wis krungu suwe. Wis. Oh ya kok eling kowe iki ya. Saplek oke hadiahe kok elingan. Ya. Lho, lali-lali. Apa? Ayo lali wis rasah nyanyi kok. Bawa nggih. Wiwitane Tak ewangi. rada serak e. Wis ora. Heh? Tumbeni sik. Sebenene apa? Ana keran ra to? Kok lek kejem Kurang to? ajar sindene kon ngombe kran lho. Sik, kae lho Mas, sing wedang adem panas karek ana kerane to, Mas. Oh, sing nang Dispenser nggon harus. kae. Dispenser kuwi. Oh, tak kira nek kran banyu. Ora, cah ayu-ayu kok keran gedhe lho. Iki wis ukuran. Iki ngopo meneh? Piye kok sik? Apa Aku iki? omong-omong penuh dengan nganu to, marai pertanyaan. Maksudnya keran ukuran piye? Lho, ukurane iki pirang dim ngono lho ana dhewe-dhewe. Nek Ika iki pirang dim kira-kira? Sik. Piro? Pas nggonku, Mas. Ah, ora Pas, wae. Sing tak nggo keran. Anggonamu ki diputer wae. Pucukane melu mubeng kok. Hah? Saking semangate kerane, Mas. Ora wis ra Kuwi ono. ngopo anggere kok ngono mesti do seneng. Mbok ya sing apik-apik wae to. Oh, sing wiwit ya jenengan no. Ora kok. Aduh, surjane apik tenan ngarep buat. Apik ngadepi cahayu-ayu e. Ra ketan le didelok kursursane. Lho, terus demok ta? Iki le tuku nang endi? Le tuku. Ora tuku. Terus Iki saka dewa. wah, dewa. Aku pas topo. Heeh. Pas topo Pas kuwi. topo. Pas jenengku topo kuwi aku mbiyen. Wis gak nyanyi, aja ditunggu. Anderek sang pekik. Wis to aja karo aku ki pekek-pekekne aja nderek aku to. Sing arep derek jenengan ki sinten? Aku Ora ya? Aku yang bedek ora mesti gemange kok. Oh, nderek si ono demen ketuyung-tuyung uripmu. Ah, piye to? Enak to rekoso? Marahe mumet to. Lah, kuwi nek mumet ki kan gampang tak apusi. Lho, Oh, padune arep ngapusi. ngapusi ki angel lho. Ora iso. Aja dimingke ngapusi lho. Ngapus iki perlu pikiran lho ya. Nganggo pikiran, nganggo teknik trik. Apa ya? Kulino. Kulino. Kur nguliahi nek aku ki ora. Oh, kuwi nek ora ndagel sobo pasar kok. Sobo pasar. Nek sobo manding aku. Oh. Nyopir. Nek ya bener ora tau dinai fee aku. Gak malek kulinggo nang angkringan tuku wedang dhewe. Ning muga-muga merti dusun iki sesuk wis mulai kabuh kompak. Satu tujuan. Satu tujuan kabeh Ya. kopi. Priya bagus. Ngece nek iki. Kese piye to? Ayo ngene kok bagus iki piye? Loh, bagus ki anu apa jenenge iki ora kudu baguse iki kudu kaya bintang film ora. Wong wedok nyawang wong lanang ki baguse iki dhewe-dhewe. Ana Ika nyawang kowe ketok bagus. Ndelok aku ketok elek. Ya Lah lamur. berarti Ika mripate lamur. Ha iya. Lamur rak sing siji, nek inji rak katarak to. Banget nek kuwi. Ha Iki iya. aku kira ngalem sampean no. Iki mau cakepane ngono kuwi. Kowe ngalem sapa? Cakepane Cakepan kok dialem ki kepiye to? duh iki mau nyanyi bawa. Oh, si bawa tak alem ya ora apa nek seneng bawa monggo nek wis.
Walah si Nah, Hono. berarti dhek kan nyawange bagus karo si Bawa. Bawa. Iya wae. Wis sak karepmu. Heeh wis sak karepku wae, Nduk. Nek nembang wae. Kang Allah bu daya Sowan menyang kutha gedhe Iki mau nek Pak Hotel ora ngono lho. Menyang kutha-kutha gede banget. Mesti ditambahi Oh, ya. Asun guyu ra kowe. ora dikatekke to? Sakake. Sayang. Alah. Wis mumet urung? Hah? Wis mumet urung? Urung e. Urung. Nek wis arep tak tambani. Tenan. Ora sida. Mumet dadakan ah. Bendara terus kayung-yung slendang kuning kang saking Manding. bukir swara kurang pramana ning wasesa ngungrum Jaman. ngawur Ngantuk terus deman kok. Ya. Ya. ngungrum marang bendara Nenone Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luweh becik patenana timbang pepisahan liwat kincang liwat kincanging alismu kuwasa ngendang
Oh, tenang. Buanter banget. Semangat. Seru kok. Ora Mas aku bareng sik nyanyi kok lemu girong kok. Yo. Wis pokoke angkat ae. Semangat. Semangat kok ngono. Lah piye? Semangat ngene. Oh, semangat ngene. Semangat kok ngono. Kleru to. Kleru. Ya ngono ya ora apa-apa ngono ya termasuk semangat. Hah? Ora, kowe ora ngerti sasmitane Ika kok. Oh, ayo mulane ya ngerti deng kok wis ora. Apa? Ora apa-apa. Iya, iya. Yo kayu. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke rasa isine apa wae nadyan sasi depan mesti tak Yo. jiwa ragaku tak kurang kehormatan mamrong rupeng ngarepin piye penak ora Kok lemu ngegol kemempengan to? lah Aku kepiye ketinggalan ya. Aduh, lah yo nusul. nusul nek ketinggalan Nusul mah dikeplak kon mulih. ketoke boyoke lara boyokmu lara Kok ngerti? lah ketoke Apa wis kulino? Kulino apa? Kulino boyoke lara. Ah iya. ora Kaya Ora, ya? seneng banget karo goyangane Ika. Hooh. Kaya bahagia. Nang omah ra tau entuk goyangane ngono. Monoton. malah Ya, curhat streaming lho iki bojomu ndelok lho. Tenang, Mas. Apa? apa Wis ora tak kon nyekel HP saiki. Oh iya, berarti wis aman. Man, Pementasanmu wis aman. aman ning delok ning tangga e. Oh. Iya ya. Ya, terus mangga. ya Ya, terus Nduk. urip ana sagede kowe tak tukokke pas-pasan isine kowe apa-apa wae nadyan sasi depan masih tak Matur suwun Mbak Ika. Kalon-kalon. Wah, jan. Dasare bocah ya isih enom. Lah ya enom nek sindatku ki ra ono sing tuwa, sing tuwa bintang tamune. Kulite nggo jaket ya apik. Apa? Nggo jaket apik lho kulit. Apa nih? Kulit Kulite sapa? sapi, Mas. Ora wani ya, kulite Ika maksudnya apa? Heeh. Oh, arep tak nggo jaket to? Arep tak nggo jaket. Ora weh. Ah ngopo? Mah rasa turu. piye Mergane arep ngopo nggo ra iso jaket tuh? to piye arep mbok jaket to piye Ora no. piye ra wani Ra satriya nek aku nek ora tantang ngono ho. Ora. Piro ragate ya? Tak nggo kaos kaki wae. weh Malah nggo kaos kaki piye? kok elek mbok idak-idakno Ya ora kaya dele. Iya tak naik vitamin. Iya. Sas. Ayo sa ori sa. Mantek sa ngono lah. Piye kok lunga ki ngapa? Kula tak wonten wingking rumiyin. Lah ngapa wong dinaik vitamin kok? Nun, Ayo sa. Ayo. Lho piye? Oh. Telu lho, Sih. Sih. Telu lho. teluwe vitamin B komplek kabeh. Alon no. Aduh jan mah ora Piye to, tegel. Mbah? Putuku. Kedah-kedahe ya no. Sih. Ngapa kok tingak-tinguk? Aku seneng nyayang cah cilik. Oh. Aku do ditresnani cah cilik mergo sayang. Wis sawijining wong tuwa sing tresna karo cah cilik. Lha iya to ngono. Mbok disayang. Tak kintung. Ndang. Dudu kowe. Sing nang jero glo-glo gedhek karo anruk. Dolan ro simbah sesuk ya. Nggih, Mbah. Heeh. Le ngelus-lus kono wae ya.
Terangane angel ya nek bayi nang jero. Biasane nek simbah ki sok kepengin tilik putune biasane lho. Jenengan ajeng tilik mboten? Modar ora? Ora. Seneng. Seneng aku. Aku kok tak nggawa oleh-oleh. Oleh-olehen apa? Minuman. Minuman apa? Nek cah cilik kopi jahe ya mo. Iya. Lan apa? Susu jahe ya mo. Ayo kepedesen nek cah cilik. Ya susu wae. Susu? Heeh, kaleng. Kaleng sak drime. Foto lemu nyawang tenanan ya. Tenanan lha aku kulino mbiyen bojoku anggere aku meteng aku seneng ya. Oh. Wih, tresnane terus aliyane nganak ngono lho. Heeh. Duh. Tak piye ta ya? Pripun to? Lucu to, Mbah? Lah kuwi kira apa-apa wong bidene anggere wayangan iki salaman karo aku mesti Pak didumuk Pak ben sehat mesti tak dumuk kok. Oh, aku ora dikone. Aku ini teko telat kok. Hah? Oleh teko telat kok. Ya karang jak dadak minum obat Oh, ayo didumuk saiki. Ya kok Mang lakon dumuk. kowe ndumuk kowe aku. Mang dumuk, Mbah? Oh, Apa? kuwi. Oh. Kok kena pasal piye? Iki antarane simbah karo putu. Putu. Ora ana pasal-pasalan. Aku tak ra ngopo-ngopo we. Ora protes. Kowe kerja pengen ya no. Nggih, lah nika pun ngeten-ngeten ajeng dumuk. Aja. Wis ora iki putuku. Ayo. Oh, ameng dumuke kok ndelik lho. Aku ki neteki ndak weruh kono. Piye nok sehat ta? Alhamdulillah sehat, Mbah. Hati-hati. Nggih. Momong jabang bayi. Nggih. Aja peplayon banter-banter. Boten indik-indik Oh, mawon. metem kok kon playon. Mula tak elekke. Nek turu aja mengkurep. Oleh ambene dikerowok ya. Tinggi wadah niki. Ya, nek ra dikerowok tenan dubengke iso ser. Iya ya nak saya. Nggih. Iya nembang apa sa? Sritenan nang pasir